Ketawang sinmu tingkah sampun kapiyarsa tapir kanthi cetha malih kanthi rasa ketawang sinmu katamen ireng-ireng Mas Taryo Jaipong dari Mandup iki Mas sithik-sithik ya Mas. Yo bisa video yo Mas. Ingkang sampun kababarno kadang-kadang rahayu mrenggoko. Tiga putra audio sound system profesional. GMJ Multimedia. Ingkang kawengku nyimpun Roko Mas Kanjil Sanibit Garwa Ibu Sumarmi. Ingkang mapan wonten ingkang Yong Suren Pandeyan Karanganyar Nami. Semoga ingkang uspiliji nabin nabolo nabolo ton dobokso saking sang perang meledi bobo surat bobo supir atau selamat monggo putra kelinggar saking marjaning wanegahan tumujeng sasono rido langen budaya. Kata-kata widha bekso widha wati leng leng sari leng leng mandal keparang sigo ganti ada ayo nasti di Erna Wati ada ayo Aryani Ibu Parmi yang kerantu rawuh porkadang ingkang sampun pikantuk nawala panjenenganipun Bapak RT Bapak RT Ngadimit saking Pandeyan ugi Pak Joko saking Bethek Pak Edin saking Komplak jadi para kawat jamin sampai bangsa kirang kali Mas Darmaji Bapak Elita Mbak Wanto Mbak Wanto sekeng jarak monggo Mbak senopati
telupapat lima enam pintu rakyat sehat-sehat negarane maju ngono-ngono binangsa bapak balikan sing kemupang randa sekarang wis nyanding mas kiran ora betah balik bahwaku Pak Edi, Pak Joko Pak Jamin, Pak RT Pak Eka Gondrong Mas Mencok Mas Cipandi saking Sikut monggo ingkang nampi menapa saking sang merwati Pak Tos Slamet dah surat rodine Mbah Sopir kata-kata saking Malang Mas Gito Mas Man Kece Pak Eko di monggo kita ngajeng Mas Man Kece Bukimbah Giyek Pak Maribin
Pak Panio sekeng lega. Bapak Rianto sekeng pandian. Mas Wono Pak Agus sekeng malam. Kirang kali, kirang kali patung. Adi Tarno, ye, Adi Tarno saking malam. Kirang sajugo. Ye saking betek monggo. Mbah Rowo kulon, Mbah. Ya ora apa-apa, Mbah Rowo. Sampai gue lihat
nikah itu sopo. Itu perawan seneng kurang karuan, penjaluane kudu tak sayang-sayang. Kersalah sakiti atine gampang runcing, aku samar yen pure. Perawan apa rene mas? Podho wae sing penting jodone iki. Niku dek dhewe digawa pas karo. Mas Bud, aja tukar padu wae to Mas Bud. Pendina kok tukar padu wae. Karo bojo maksude. Pak Muryadi barang iki lho. Iya sih. Warga Keseng Malang sarumbungan Mas Endun. Mas Endun tanggal 27 untuk ulane pun kali ulas. Jarwa surya surya lumrah. Mas Endun. Ani buran pun panikan pas kahayu. Pak Nawir saking Malang. Maji Pandu. Mas Warga Mir. Petron Jangkare nasingga saupama namas namasingga saupama kirang sajoga Mas Pardi. Mas Bud, yen orang aku tak
kuat sambat tak kuat bune Mas Anton Harice kumrice krimi sewus nako sedelo mate tapake us teko nyongkake aduh rika betan apa bungkus itu isi-isi apa pinter itu kone gune pola sangka-sangka mawon Terima kasih.